ora kaya yen luntur tresnane tekan tekane atine kaya kaya mung saksine dhewe ora sambata piyene saben dina mung tansah metoke saben kepethuk tambunge anggar apa dadi yo duwe ora maido kala mangsa mangsa gawe kala ewa semono nganti bisa anglontor ditambang nomron rene tiwas-tiwas dedowo lorone nangge tonggo sejatine ora kaya yen luntur tresnane tekan tekane atine kaya kaya mung sakite dhewe ora sambata piyene saben dina mung tansah matoke saben kapethuk tembunge akrarepa yo tuwe ki ora maido kala mangsa wong sagawe kala ewa semo ti bisa anglunturke tresna ditambang nomprono rene tiwas-tiwas dedowo lorone sejatine